Prabu Singaraja. Bobohan jangan butuh. Kagetan Semarang. Dereng titiwan jine para kala buta dikumpulake. Wonten menapa kaliyan Prabu Singaraja? Bobohan jangan butuh bobo. Mening nggih Mas Prabu Singaraja. Selat dosa-dosa. Dadosan kumpulake. Dene iki ana sing bakal tawet darate marang jeneng sira padhangan buta. Mas Prabu Singaraja. Dina iki ana sing diutarake, Mas. Pancen bener. Sumangga bobo mati sing midhangetake, Mas Prabu. Midhangetno bobo. Bobo mati akan buta bobo. Kaya ora kepenak banget sanjroning dadane Sang Prabu Singaraja. Kaya Wana Tribaya iki panas banget bobo. Apa jelas sira uga ngrasake kepadatan Mas Prabu Singaraja. Bobo mati akan buta. Uga ngrasake kraton Wana Tribaya. Rasane panas. Orang penak ing jero dodo Mas Prabu Singaraja. Waduh. Bobo mati akan buta bobo. Mening nggih Mas Prabu. Jangan sira uga rasake. Pancen bener to. Iya. Jangan sira kudu sing ati wae bobo mati akan buta. Jangan sira Mas Antara bobo. Mening nggih Mas Prabu Singaraja. Rambut buta bobo. Mulih nggih Sang Prabu Singaraja. Apa jeneng sira uga rasake? Wana Tribaya iki panas banget bobo. Akhir kula. Hebat biru buta. Wong rasake Sang Prabu Singaraja. Wah, iki koyo rasane berat banget. Ora kepengen jero dodo Sang Prabu. Waduh, jangan sira uga rasake. Wana Tribaya iki panas banget bobo. Ya, linggih Sang Prabu. Iya, jangan sira sing ati-ati wae bobo pasti linggih Sang Prabu. Iya, jangan sira Mas Antara. Linggih. Bobo mati akan buta bobo. Sinuwun Sang Prabu Singaraja. Jangan kau samangku. Jangan sira sunodus. Joko sajroning Wana Tribaya. Apa ana sambitanane pati akan. Mas Prabu Singaraja. Bobo mati akan buta. Keparing matur ing Tarwaja. Matur sing Tarwaja. Bobo mati akan buta. Diutus jaman kala semengko jaga ing kraton Wana Tribaya. Wonten enten sing ngujiwakake lan wonten enten awangan setunggal punapa. Nanging bopile wonten bawongan Litu Negari sing wani mlebet ing sajroning kraton Wana Tribaya. Mas Prabu Singaraja. Ora usah tekar kursi gading gambar kencana. Yen ora tangan ndurake bakal tak singkriyake Mas. Bobo mati angkat buta bobo. Mening nggih Mas Prabu Singaraja. Jangan sira aja joko sajroning Wana Tribaya. Saya bebile. Ana kawangan Litu Negari. Sewa iki rusakanane sajroning Wana Tribaya. Jangan sira kudu sing jagane bobo. Mas Prabu Singaraja. Bobo mati bakal sing jagane.
orang mundur salaka. Sopo masyarakat butuh meningkat sana sira butuh sehat hati wae Bopo. Meningkat sana antara Bopo. Rambut butuh Bopo. Meningkat saprak musim ora jagir. Sana sira jaga parikelan wana Tribaya. Salor berarti kemarane Bopo. Akhirku kadir butuh Jogo sajrone kraton Tribaya sing pengen buat enten lamun kono-kono basa Prabu Singaraja akhirku pilih enten pawali tenagai pusat dari kraton Tribaya kereta udurake oke cuma sakit sebab busel waduh mati rambut foto Bopo meninggal Prabu jana siro sama cewa ake marangin wapile ono bawali tonak kali cewani ngerusak kataning paling bawani ono Tribaya jana siro putus sengaja Bopo meninggal sa Prabu iya jana siro lepas antara Bopo meninggal Bopo mati angkat buta rambut buta Bopo meninggal kawan Prabu Singaraja jana siro mengerti sena saiki wana Tribaya bakal ketekan tamu agung Bopo kawan Prabu Singaraja dina iki wana Tribaya bakal ketekan tamu agung pancen bener sanging sena sira kudu sing hati-hati wae Bopo meninggal kawan Prabu Singaraja tambah suwi tambah ora kepenak sajroning dandane Sang Prabu Singaraja kaya pancen kaya mana ono diganti ayo iki pawongan simane wis berjekratan ana Tribaya Kang pancen bener Bopo waduh sajane Dewan apa sing lewat gene mau Bopo potongane kaya bergul Mas waduh sampai bergul sajane iki Bopo ana ngene cilik iki Sang Prabu pandhat ade banget butuh bener iki Kang Mas ayo jono rene sing kaya bergul iki Mas bergul Neng aneh lu gua kayaknya ngarang gua kayaknya kamu siapa nih Ana mana? Apa iki Prabu? Ya. Ora kautune. Mane. Ojo kaget-kaget takon ora.
Iki jajan kenal. Jajan kenal kan di kolpon tau. Alwaran. Anu ora sejak Prabu. Gila jauh ki kok ono paran. Ana apa? Iki. Yo, bro. Potongan cilik pendek iki. Tak lagol kan. Nih. Aja diplencen memburi ya lho. Sira sapa? Wetek lagi. Ah, Yo, kenalake. ah. Aku sing lihat hepatir. Adi mati rembut buta. Yo. Sing Joko Murti boyo kene. Joko warna Jiboyo. Yo. Ayo, dibeli sapa? Takoni yo. Yo. Ayan. Ayar. Ah, Soko dhewe. abur kangen. Abur kaminan. Yo. Ayo, sampai kamu kudu kene golek apa? Ya sing ngono kepengin nang jinone awas. Kan jelas. Lah iya. Wani-wani, mlebune jero awas iki. Ya sing wani bener gawe wong dicakak go budhe kok. Tadi, Kok angrusak kok. kok jangan lu. Anak baru. Kok tengkek. Oh, Tadi, ketip apa deh? wah bolos sih. Ayo, bocah kaget. Alah. Dino ya butuh pisan. Kenalake, Ah, aku Bobo Pak, diangkat bojo. pati Iya, Iya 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 si iya. Joko Nutriboyo. Ah, Kowe sapa? layar. Layar. Sapa iki kowe? Abur kanginan. Kabur kanginan. Pendengar Bobo. Kepengin karo jilane alas. Ojo bebaju takir layar. Apa? Kowe ora ngerti. Ah, Wono Triboyo ora kena diambak karo jalma menungso. Pasti mati. Kowe pengen mati? lebih yang wono diboyo mesti mati. Iya. Oh, sing. Angin kowe wis gadu kene. Ah, Baju takir sing gede. Gue taruh kan nyala. alah. Oh, biar apa biar. Somping bingung. Oh, cuma ketanduk loh. Sira sapa? Waduh. Kowe tau bumarang. Ah, Karena aku ingsun Sang Prabu Siraja. Sang Prabu Singaraja. Sampai panguwasa Wono Triboyo ki. Ah, Sabare sapa? layar. Sapa layar? Abur kanginan. Jangan sira wani mlebu Wono Triboyo. Ah, Dadi apa layar? iki kok dikancanak. Endi? Aduh. Kowe, Ah, kowe kepengen ngerti ya. lingkungan kene kawasane kuwi. Kene iki kawasan lari kau. Iya. Aja-aja kosong nyobok. Artene kene iki. Oh. Pesen kocur kosongnya. Hah? Ya kan gede, sekali akeh. Kalau kira kowe kocor, Ya, sudah siji ben tak pedal gede. kalau ana kuwi. Wah, keragane. Alah, makane kelopo apel lebih ae. Wong langsung kosongnya bilang-bilang. Ya, iya. Iya, celok kawan-kawan. Ya makin siji arek biae. Ora. Aduh, ditakoni lho. Ditakoni mana biae? Iya. Takoni mana biae? Potongane ngecak iki. Di mana? Di sini terigu nggak terang. Patung. Patung. Ini gawe Kayak patung. kaya wis cari iki.
Aduh kan pernah ngomong. Perajaannya mau diomong menang. Apa ditakoni itu menang. Ye. Aduh mana kon menang dilo ngomong. Kau Iya. sira sama. Barat. Potongannya kaya kantang. Dari jambak. Kok. Wita wis. Ya, Buat cepat rebut butuh. Adipati rebut toh. Saya cukup untuk boyok ini. Ka Joko kene. Yo. Apa nek kok sapa? Suwe kapo. Son, Ya. guru kemodi. Juru kemati. Yo, Saka di kemati. kabur kanginan. Kabur kanginan. Ayo, nyampe ning golek apa kemati? Ono sing digoleki. Apa kuwi? Durung ketemu. Iki golek apa? Cilik darane. Kamu. Iya bukan cuek kau. Trompet kuwi. Yo, Ya. Ayo, bocah tangke. sira iki sapa maning? Kenalake. Yo. Aku tak osok. Hah? Bapak mati akan butuh. Walah. Kowe sapa? Juru kemodi. Juru kemati. Yo, Sapa ndi kowe? kabur kanginan. Kabur kanginan. Yo, Kowe ning arep apa? sing arep apa-apa. Nanging kok gaduh kene? Dadu kene kan? Iya. Ono sing digoleki. Apa sing digoleki? Barange cilik durung ketemu. Aja mbok bajutake. Nanging bajut masih gede kowe. Pak Budi kan? Iya. Sira sapa? Kowe tanggung marang ingsun. Yo, Ingsun sang Prabu Singaraja. Sang Prabu Singaraja. Iya. Kan kebawa sowan Tribaya. Kang basa kene. Iya. Sabare sapa? Juru kemodi. Sapa di kemati? Kabur kanginan. Jana sira wani mlebu ana Tribaya. Padha kemati. Iku wetutan Kakang. Sing ndi? Kabeh putih Iya. kang gawa budi. Sing potongan arep. Wah, makane itu bisa libri. Oh, tak aduk kowe. Wah, kok tako. Weh. Oh. Wah, Ayo kono. wah. Kono napa? Potongane kaya apa? Ayo ampun. Ora. Apa? Waduh. Kaya potongane wong penyakit sakit. Ayo tengok. Teko apa? Jomblo. Waduh. Iki pemimpinnya potongane kaya ngene, Bapak. Sajae ratune tawon, Mas. Ratune tawon. Pancen bener. Iki untune iki dhuwur. Apa? Sandelane kira sing gotang kuwi. Ojo kok. Bapak. Waduh. Sesuk bane masjid. Apa? Di pomas ke masjid dulu. Bakal takor Bapak. Jaga Dewa Badur ya Badur ya jagat. Di sana. Sapa kanjeng di sana? Panjang bener. Lewat dah. Sing kok terus takon. Kamu umrah nang pojokan nang cek posisi. Untuk tengah dan takon pinakona. Mana sing kok sing Oh, Prabu Singaraja. Prabu Singaraja
Waduh. Prabu Suraja. Ya. Karetono. Ya, oke. Aku lagi ya. Baik, ngiringake pandharan ingsun. Waduh, Dewa. Tambah layar kemodi. Jangan dirawani mlebu ana Tribaya. Kemari Pandoro. Iya. Jangan ngono. Ayo Pandoro aja. Doro. Sampeyan iki panggil kalian Prabu Suraja. Nanging panjenengan sing ati-ati, Doro ya. Jangan kami disodungan roboh. Apa madangan butaran berbutuh. Jangan sirowis berungu dewi. Tambah layar kemodi ngiringi Pandorone. Pangasun korbo-bobo. Estu jagat maning raja Dewaku. Wong bagus. Sopo kanca sita salaman luwih sopan. Balik dengan jasa. Dewa. Sing kok durung semaur balik ke takon. Elong helang bot lain. Jengkoleng jengkol tengah jalan kapan dina. Bener sing kaya sira sawah sing kaya ibun. Kenapa? Ingsun Sang Prabu Singaraja kandhe panguwasa wana Tribaya kene. Sabene sapa? Ila adalah Sang Prabu Singaraja takon marang aku. Sing bener. Mengerti ya? Aku kandhane Raden Panji Semerah pesisiran Pelosoko Sang Prabu Singaraja. Dewa Raden Panji Sumerah. Ya Sang Prabu Jangan Singaraja. sira ado teko pesisiran Boswaka. Kuwaning dungata jroning wana Tribaya. Badhe apa Raden Panji Sumerah? Mengerti ya Sang Prabu kabeh. Raden Panji Semerah ado tenang pesisiran Pelosoko. Sampai tumindak asake bakal ngobrol tabret jalur negaramu Sang Prabu. Kebarat. Ojo dibantu tak Raden Panji Sumerah. Jangan sira bali oi. Wong bondo mati mangking. Sang Prabu Singaraja. Raden Panji Semerah timangane balik nomor mangiring tanah lapang iki Sang Prabu. Raden Panji Sumerah. Apa Sang Prabu? Apa jeneng sira ora eman karo bakti? Ora eman apa kowe Sang Prabu Singaraja. Raden Panji Sumerah. Ah, Jeneng sira dialusi ora genah. Sing mana saat tinggal kuping. Kena tau sing Sang Prabu Singaraja. Kowe karo balik ketenan kok. Ayo, bola eret, demo semua. Eret adalah biru malas kuping kata. Sudah